Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi pedagang, salate digawe gampang. Apa maneh dagangane laris, durung salat ngakune uwis. Repote dadi wong tani, salate digawe lali. Apa maneh wayahe tandur, salate diundur-undur. Repote wong garap sawah, salate sak wayah-wayah. Apa maneh wayahe panen, salate ora tau kopen. Repote wong dadi supir, salate mung mondar mandir. Apa maneh ngoyak penumpang, salate digawe gampang. Repote dadi pejabat, salate terkadang telat. Apa maneh wayahe rapat, salate diloncat-loncat.